Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Masa lagi-lagi nunggu apa iki koyo ngene iki? Dagangane ludes. Tang, dagangane ludes. Nggih. Lah padahal ngajine cek tas lekas iki. Ya alhamdulillah oleh doane barokahe Gusti Dam. Masyaallah, guys. Deloken to, guys. Kabeh wis dikukuti iki niat dodol apa iki mong Mbak Deku iki mong. Lah wajan ya wis karek mlongo karek minyak etok iki. Beh. Ya Allah, segone sak monokean yo entek. Iki mang ngene iki bek sego, guys. Mus mulai rego ndok, rego sego campur, wes komplit pokoke. Kuwafe lek ngeteri wong desa tapi. Badine titik maksudnya ngono lho. Lah iki deloken masalah karek rompesan iki. Lah iki lho, gorengane pirang tampah, telung tampah yo entek karek tampah tok ya Allah. Alhamdulillah. Berkahe Gusti Dam mulih kaji iki mung wong-wong padha luwe mangan hawane ya Allah. Oh, tak fotone dhisik makku ya Allah kene tak gini judul. Heeh. Oh. Dagangane entek resik karek opone iki. Bi. Pak War. Lho guys, karek sitok til lho iki. Iki, iki biasanya nek kene tumpukan segotok sakmene kan. Lah alhamdulillah. Berkahe Gusti Dam mulih kaji lho Pak War. Ya ta Pak War. Endi kowe mung tau apa? Ya Allah. Karek kuwi bagiane semapa. Ya rasaku wae iki tambah suwi tambah ganteng ta, Mas. Dipeni, sing openi kalian. Oh, ngono. Lali kuwi sae. Endi ta sing openi? Ora ana. Oh. Oh, iki to wae sing openi. Oh, iki lho kok sing openi. Lah, ya badanku tambah suwi tambah resik ngono. Oh, eh? Brengos ya ro cingkot. Dikerek lho dino. Resik lah tambah resik lah pokoknya. Paling kincel. Oh, guys, masyaallah berkah barokah mbokku ya Allah. Iku dagangane resik ludes diserang jamaah ST. Eh? Oh, ora ketok pisan. Ya wis ngono guys ya. Wis masuk. Sesuk-sesuk muga-muga yang ngene iki guys lakone para pedagang ya. Wis resik. Amin.